tekan ngomah terus apa jenenge bojoku gaweke kopi. Wah, wis seger engko. Tak apa jenenge tak telatenane ben urip ngene iki ra masalah. Tekan ngomah mangan ya saanane. Lawuh jangan tok ya ra masalah. Ba to. Ayo kan dedet to ya. Malah mau ana bakul cilok nesu. Aku nyunduki intil wedhus. Ciloke tak ijoli cilokku gelem ra, Mas. Panganan wong edian. Wah, ayo mule wedhuse dikandangke tekan ngomah. Terus apa jenenge? Bojoku gaweke kopi. Wah, wis seger engko. Tak apa jenenge tak telatenane ben urip ngene iki ra masalah. Tekan omah mangan ya saanane. Lawuh jangan tok ya ora masalah. Sing penting tangga teparo ora weruh. Apa ben? Agar ngapa? Arep gawe-gawean ya angel, kepinteran ya terbatas. Awinge aku ndaftarke laden tukang. Campurane pinten? 6 siji. Langsung tak garap sing 6 semen sijine wedi. Karo tukange dienggo ngecor ndasmu apa? Katosen iki kula mboten ngerti. Pecat. Nah, ya wis piye? Wong jeneng wong nyambut gawe iki angel. Aku arep nganu apa jenenge ajar stand up. Omong dhewe wis ben. Kula daftarke meneh. Apa jenenge?